Oh, oh, oh.
Allah. Boleh megang duit gede, nah, kasihan. Ya, gak nangis semua. Iki aku, engkau bagi-bagi neng buri kano. Oh, ngono toh. Orang tak pek dhewe. Orang. Urip ono. Oh,
bikin apa malih lah. Lah masa setunggal mawon, Pak? Mpun kalah, Ibu. Ibu ini apa niki? Ibu lagene napa? Ibu ini mboten request. Bonus lho niki, Bu. Bonus mboten sampe bayar, Bu. Nop. Sing apa mawon? Apa mawon? Apa mawon? Pak Suryanur. Pak Suryanto Lamongan. Pecel lele apa piye? Juragan pecel lele. Juragan pecel lele lho. Ya sebelah mana? Sebelah mana? Oh sana ya. Lagi maem nanti ya. Habisin deh. Buat Pak Haji habisin. Oh ini. Basku. Basku. Bapak. Pecel lele asli kalau ini nih. Iya. Cis. Bariki ya cis. Urip ono. Pak Suryanur nggih bernika nggih. Suwuk Mas. Mbak Febi kan Mbak Ica. Cobi di dagu meleh mriku. Joget. Ya Pak Marsudi joget yo. Nyawer, masih nyawer. Sibok. Siap. Woten kulu. Oke. Ono kepan. Sibok. Aku wis gede. Jas. Ono prawan. Mbok koyo ngene ora tahan rasane. Ora gampang mung bojo. Kudu bisa golek sandang pangan. Golek sandang pangan. Oh,
rondo. Absolutely.
kan kono dadi jeli. Ayo dong. Bos Lili, mantor sembah nuwun, simputi pak. Oh mangga, terke. Mantor ke ini. Oh kesana. Bos Lili. Wajah Lilik mangga. Nana joget-joget rasa boga. Ayo yang muda-muda maju. Tresnamu saiki
Thank you.